Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah. Ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-bedake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhi, nek kowe tak mban Siladan lak ora prayoga to Bagong. Pikiran ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa Bagong? Pikiran dagang. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana iki terus iso sing dijak mbat-mbatan rembugan omong-omongan sapa? Nek kowe lunga ado, nek cedhak mono aku iso marani nek ado neng tanah seberang. Monggo sing jeneng tanah seberang iki ngerti ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbaya dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir ta, Kang. Iki kok kaya nunggoni wong lara ta iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopol. Wong kuwi aja monoton. Aku ki minta nang sawah, apa saterusé aku kon nang sawah? Heeh. Saterusé aku kon ngluku sawah. Nggawa kebo tekan sawah. Monggo aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedakake antarané aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak. Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petruk. Aku golek apa jenenge kuwi kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene bapakku dune bangga. Bapakku dune atine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadange ngati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih, aku tekan kene bapak tak gaweke omah, Gareng tak gaweke omah, Petruk tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya isen ameng isane meng nyadong karo bapak. Bagong kae nggarap sawah jembar. Ha iso wae meng kari nggarap. Enggae dhek bapakne lek nggae bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono kowe. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukake lemah. Gareng tak tukake lemah, Petruk tak tukake lemah. Dadi garap kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur menjem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lungaku iki aja do ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petruk ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti. Ha? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe ning kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngapusi karo bapak. Kowe mulih mrene sasuwene kowe eneng kono eneng paran adoh. Janjane kowe neng paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bombong atine bapak. Kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brana picis leh mutang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papat. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak? Saiki ngene.
Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti ngek kabar. Nek aku nang paran ki engko ngrekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semana. Ngono lho. Aku ki grapyak semana tur seneng jupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosi kek. Bar nangis kok guyu nek. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca kok dadak dipolosi kek ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak iki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi ndayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe njaluk sangu, monggo aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengele kuwi apa? Tabungan kok tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki. Lockdown iki. Wis kanggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora apa, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro saanane aku ki ana. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya, iya. Wis ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku. Mantumu kae. Iya, mantuku sing mental dhewe. Nek ra tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Akan njur nekat sumir ora. Ning titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentrahe mantumu. Putuku ya tak gula wentrahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok. Kesok dikei dit. Iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. Wes, rasa nangis. Sesuk aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbelo. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe ya. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukoke sama smartphone. Kuwi lho, telepon genggam. Ya, dadi dhewe iso omong-omongan. Ku tak tukoke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya ngono aku senang paran semasa COVID-16 iki. COVID-19. 19 wis dienggo puyer. Oh ya wis. COVID-16 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah pikol. Tru aku ndamane ya, Tru. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, rasa do nangis. Ngopo do nangis? Wong aku ki bakal ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangono esem lan guyu. Aja tok sangoni apa jenenge iki? Air mancur. Air mata. Ya. Aku mangkat, rasa kuwatir. Wis pokoke digula-wentah bapak ya. Titip adimu Ipe. Rasa nangis wong kowe tak titipi adimu Ipe senenge ra jama-jama kok. Ha ta. Sing mecahke gendeng kae kowe to.
Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mlethek. Ora kaya sing hati-hati ya, Gong. Terus aku makan lunga aja ya, Truk. Hati-hati, Gong. Kene dirangkul sikik. Ora wis ora. Iki nek ngrangkul mengan jaluk dit. Ora. Ya saura-urane kowe adikku. Wis ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ngati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo muktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Semare koten prayitna semuriris. Semuriris eko balik titiyoni. Trisanya purnama sasi. Hati-hati ya Tole. Rangumu wis cukup. Wis asli rasanya ngoni wis. Tak dudake celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing ngalok mentoke do ilang. Ijolono ya Pak asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo dane danan ta iki ora. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Wis tekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadange ngati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing hati-hati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Otak. Seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Oh ya, Dra, aku pamit ya. Iya Reng sing arep. Ngono wae, tulung jagake omah bojoku aku engko nek wis mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing hati-hati Bang. Wis ya, Dra. Oh ya, Reng. Wis tekan jabaning rangka padukan Karang Kadempel. Tak sawang desaku. Desaku yang ku cinta, pujan hatiku. Neng piye-piyene kudu tak ikhlasake. Aku nek ora ngono ndak ora tumangkar pikirku wis. Tak nyebal ngalas ngarep iki. Engko nek tekan kutha terus mengkari ya saura-urane pirang kilo meneh wis tekan gisiking samudra terus nyewa kapal mancing. Nyebrang supaya entuk kamukten nang pulau seberang kono. Ora mung udhek kumlek nang omah nang sawah nang omah nang sawah ndak ora ngudi kepinteran aku tenan. Apa-apa. Iki aku dadi aku tekan nang alas kok bingung, arep ngulon arep ngetan. Bareng aku ngenut karo krenteke ngati kok malah dalane mentok. Tekan ngarep grumbul. Wah, lah iki sing jeneng wong arep lunga merantau pancen godane ya akeh tenan. Nek ora tatak tangguh-tanggon sing dadi pikire Bagong, ora bakal iso mukti aku selawase. Tobat. Nganti tekan semrene kok yu ora ana sing bantu karo aku, sing nulungi karo aku. Monggo sikilku saya abu mergo kena racun ana ing tengahing alas kene kaki dewa. Kula turungi dateng kula tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku yen wadon bakal tak pek sedulur.
Yen lanang mbuh kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temekan ning lahir batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Neng alas kok ana swara monggo suarane kaya bintang film Cina. Dan wah nek ora kuat imanku iso kegodha perkara merantoku ming ora sida kelakon perkara wong wedok sing slamaning nek iki nek ora nengke apa ya kelakon wong wedok iki mati nang tengahing alas wong ora ana wong kemliwar babar blas. Lah tobat lah kok dadi ana sing nyuwara. Mestine wae ana pamongan. Nuwun sewu panjenengan sinten mbok kula dipun tulungi. Kula nuwun sewu panjenengan. Wah iki nek ora tak tulungi wis ora. Ana piyai putri kok klekaran ning dhuwur watu. Gak jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Wabuh ta pupune. Gedhe cilik. Tobat. Nuwun sewu mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring wana menika nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula menika namung tiyang dusun. Waduh, mau wedok kok undang-undangane Parji. Ae ora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat kala wau kula menika pados kajeng nanging dumatan mboten ngertosaken maranipun. Suku kula menika kecocok ri wonten saklebeting wana jebul ri kala wau mawa wisa saya dangu saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul. Panjenengan sinten? Kula niki nggih namung tiyang dusun ning dusun kula tebih saking Karang Kadempel. Namanipun sinten? Rudi. Tobat. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya deh. Nami kula Bagong. Mas Bagong. Nggih, Dik Parji. Lah terus kersanipun pripun? Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to? Wujudipun latri nambani dhateng kula. Nuwun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir. Sababipun Panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Lho. Upas Sumpah niku lho. upata. Upata. Sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pes dulur nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho. Tobat menawi panjenengan kersa lho, menawi panjenengan kersa niki ya apa ya ora kersa. Nyatanipun kula menika wonten dusun, kula menika kembang dusun. Kula menika kembang desa. Kula menika kathah sanget ing badhe ngayonaken nom-noman menika sami kepleh-kepleh sedaya wonten ngajengan kula. Kepengin mengku garwa kalian kula menawi panjenengan mboten badhe. Menawi panjenengan badhe andhuwa dhateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dhateng kula ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembug babakan sumpah lho, kaya ditambani sik. Engko nek wis ditambani nek mari ya piye rembuge kula nderek wong kula menika nuwun sewu kula menika randha. Wah. Robi randha
putranipun dereng kagungan. kok iso sing kakung sedo Inggih nalika semanten ngethok wit nang ketibanan kampakipun piyambak. mesake jane dianan wala rondo kembang Inggih dos pundi kula griya sampun wonten menapa-menapa sampun wonten lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten klintu kawan dosa gangsal. wedhus 45 Inggih. wah ku nek sing arep dudu bungkek bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sape Inggih, 17. Inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klintu menika 8.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepalih. wah rondo sugih iki iki wae apa ya le merantau rasa ado-ado ngepek iki wae engko terus Petro tak nehi 1000 meter bapak tak nehi 1000 meter wis aku wis dianggep sugih. Menika ugi langkung prayogi ning suku kula dipun tambani rumiyin, Ki Lurah Bagong dipun tambani rumiyin. Semelah kula suwun ki kalih sing gawe urip. Bagong udu wong ngampuh, Bagong udu wong pinter. Ning ming dadi lantaran nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran waluyane sukunipun Dek Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kula aturi monggo. Jebul Piyai Wasis Mas Bagong Mbak Tobat gadahi keprigelan inggih menika metek nyatanipun sareng kusuk kula dipun petek lajeng boten abuh saged kinarya lumampah sakitipun ical Mbak Tobat wong sing kenori nggon dhuwur dengkul kok le mijet ditekan dindi saluran ngaten nggih otot menika saged ugi sing lara nggon sirah sing dipijet nggon jempol sikil niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing kelapa kepala niku saged waluya nirmala jati jati lemah mulya lah pupu niku otote mapan wonten ing pangkal pupu mila mriku niku kudu diurut Tobat matur nuwun Mas sami-sami Dek lajeng samenika kados pundi kula netepi dhateng sumpah kula lho kula netepi dhateng sumpah kula panjenengan kersa kula ladosi wah wis iki godhok sing paling abot nang kene iki dos pundi kula menika nuwun sewu lho rondo kembang wonten ing dusun sak pinggiring wana menika sinten sing boten ngertos rondo Parjiwati menika sedaya sampun sami kondang ngumandang kanthah sanget ing badhe ngayunaken dhateng kula ning kula menika mboten cocok kula menika mboten mathuk kula mboten gathuk kula niku eleke Tobat elek nyatane ya iso tetulung kalian kula lho wong sing jeneng wong nggayuh utawa wong rabi menika mboten terus dumeh bagus menika nek mboten saged golek sandampangan nguntali baguse iku bener heeh apa bendina tangi turu mengarep kon ngiling-ngiling rai apa bendina tangi turu mengkon mususi rai mila tresna menika mboten babakan bagus menawa mboten nanging menika babakan atiku atimu leres nanging saking menika Ki Lurah Bagong monggo nggih kersa nggih sik aja ngono aku iki dalam rangka prihatin ku aku ninggal Karangkadempel aku merantau inggih kok bola bali engko ndak dikira lakone ora kuwi Bagong dalam rangka merantau inggih lah badhe tindak dateng pundi sakarepku engko aku tekan ngendi ngono amarga aku golek pepadang ing ati aku nek meng mandeg terus ngepek kowe terus kowe duwe
Apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar, sapi 18, wedhus 45, padha karo aku ora budidaya, padha karo aku mung ngepek kayamu. Tegese tresnaku iki tresna mirunggan, mergo aku ora tresna karo kowe ning tresna karo bandamu. Itu nonsen. Tidak masuk dalam kitabku. Inggih. Lajeng ngersanipun kados pundi? Pokoke aku ora iso nek nampa kowe. Ning kula upami meksa, Moh. Aku mau nek to peksa. Tobat, kula terus nek panjenengan menyaksikan maluyaken dhateng kula nek ora diwaluyake Mas Bagong, kula teng mriki wis dipangan singa, dipangan macan. Aneh ngerti ngono ngerti apa mau tak pangan kowe. Tobat. Panjenengan menika lho gecul kumarucul kula remen kula menika menawi gadah sema ingkang lucu ngaten menika kula seneng. Tertentu kemawon kula wonten griya menika mboten badhe bingung, mboten badhe susah mergo tansah digeculi dening Ki Lurah Bagong. Seto. Kone omongane ngono kuwi mencas-mencan ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun lho. Jatuh bangun aku mengejarmu. Tobat, suarane apik era jamak-jamak. Suarane kaya Katno. Biyen bekas penyekop. Kok penyekop? Sing tukang olah swara kuwi lho, penyanyi. Oh, penyanyi nganti penyekop. Kula nderek ora iso. Wis menak nekat, malah kowe tak tegeli dhewe kowe pun. Aduh pukulan. Pukulan sesembahan kula, pukulan pengayoman kula. Boten ngertos sangkan paranipun jebul. Wanita menika panjalmenipun pukulan dewaning Bagong. Oh ngilang namastidan. Karing bawana langgeng. Ulun Sang Hyang Bawur Sari. Inggih pukulun badhe menapa Bagong? Sayektine ulun mimba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita. Jebolan teping tekad kita wis tekan lahir batin nggon kita bakal merantau ning tanah seberang. Nggih pukulun. Bagong aja kuwatir. Salaku jondro kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan prestekke kita tekan papan kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda. Iso disuwawa iki. Ngandel ora. Ketekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga. Aja ketemu jerapah. Kok malah iki ketemu tapir. Monggo tapir ki irunge dawa banget. Aku semlang nek ngono-ngono. Aduh. Ngematke terus e. Gak ilere nang nggon siung ki tetes-tetes kaya ngono. Wah, jan wis. Ning oke lah. Kabeh tak anggap godha pangrencana. Wong kepengin mukti iki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti apa mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Bawur Sari jangkung lakune Bagong mesti kena lara ning ora bakal tekaning pati. Bagong kang minangka sasmitaning dewa. Macan iki. Oke, ora masalah. Nek pancen kowe iso
tata jalma kaya jlamaing menungsa lumrah. Wis sapa kowe? Tak disiki pokoke. Takon karo aku sing tunggu alas kene. Singa jalma dudu. Singa Sardula lupa dudu. Sardula mangsa jalma dudu. Kowe kok apal jeneng macan? Aku kerep ndalekke Ndara Janaka anggere bar gara-gara ketemu macan. Aku apal karo jenenge macan. Kowe sapa? Aku Bagong. Kowe? Aku Singa Pratangga. Singa Pratangga? Iya, singa singaning Pratangga. Oh, lanyar jenenge. Seneng lan aku lakon iki. Nyenengke pokoke. Gawe bunga. Iya. Kowe arep ngendi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang. Kowe arep ngopo? Aku ingkang bakal balekake lakumu mergo aku entuk dawuhing dewa kene balekake lakumu. Rawe-rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Kaya apa aku sing tekaning pati. Nek pancen kowe arep mateni Bagong, arep baleke Bagong luwung tok pateni mbakku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline Lena pangendamu teko musuh Bagong Sirna Margalayu. Wah, untal Malang. Untal mujur aja Malang. Yo. Gulung dening Kelurah Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju. Nalika semanten Yanayu Baskara Titimangsa ical wujuding Sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Nrada. Hei. Oh, pemulung. Menapa Pukulun? Perkencang warudayang pak pong mbok bolong kali cudi sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedeng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Oh, dewa kowe kocluk. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku muni wong wilayah Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku Wah, lah pancen senengane gebeda karo titah Bawarsari. Nek ora tak arangke tak jabahi nang kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le lunga saka Karang Kadempel lakonana dhewe aja njagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok kene. Ning sandangane wah ngene. Kaya satriya ya, kaya dewa tenan ning kok petuk. Ning saiki akeh. Sandangane iki ya gleling ae ning. Rada wah ku ya pirang-pirang.
Wis ora ana sing ngayomi karo aku. Ora ana sing apa ya? Ngeker aku saka kadohan. Wis tekan kene iki mandeg sik rada saudara. Aku tak mikir bacute lakon iki. Mula gara-gara sikik karo tak mikir engko endinge kepiye iki. Ya meres utek tenan tak terus ke ahli mlaku ndak malah ora tekan-tekan gone mau.